kapurpo arisana mlebu ngarep mrisahan ingkang manusia kasih Sa
percaya Pinapit banyak dalang arata lalika kang sarwa ratna Awi kena masuk Bromo Sidem. Awi kena masuk Bromo Sidem silat. Maryang jagal karana sirang tandha kasisaning bisana. Sono sinamung langleng mlebes tumaksal stantun lambang Buddha Jinandra putra katulata tulat-tulat. Mengat teng Baratya. Wini suda prameng niskara. Benar ditambang loto mangga teka busana ning Gowita tawa urung lambang matumpa-tumpa marmo panggung sang Purwanggata sedhep biar tumaduning Mayang Purwa Purwakaning kandha narik muting basa tunggeng kuna surasa yeling narasaya karaos mula jare ora ngrasa wani wruhing diri rasa mangsa lir rumangsani pindhane kadya janmung teng Ilokaca jarwe usinaku jancarita becik wis kagelar juring pagliran yoga jatri amriksani pangelaran inggih Purwa Surya Candra Darumi Mangkartika wis kena putra teng kawasa sahari aratri yang getri bawana para teking tosina gilur kemandi satemah dadi petanganing dina sasi awarsi windu kang sarta abad Tetung lantang kartu mangkarta sinar membuntu Jawa teng Rembya tetepaden kutu-kutu langatuga Buronono yang Burono dadung nanantan mawijalan padang terwangan sinari sang Hyang Retna ingkang rasa murbawani jagat munggah jagat witantuk munggup-munggup munggah kalengan wukerabang marenganga lamun gangsayan dilata bumi saya tangu sumur sakiwang arko katos leblok kanan geneng abang ismu jenara kapal bawan sinari sang Hyang Basanta tanem to katon ijo royo-royo tamanggu gunung kang biru moyo-moyo pucing gunung kene malan gendanu kasila ring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tan metawis dangu suleng kawula tasih dina rasa ngopo ya buka karo Tegal Sawayi anggu urusira tatana pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul garuluwune anggir ngraja kayane sameneana pirembagan Samurwangi Sang Hyang Argasa dangu saya inggil wis katon mala sinar jagat dunung ing plat papat lor kidul wetan yang kulon sinaring jagat kang sarboyo dara betujar bekuwu prandiring mangke datan wonten ingkang amadhani kuwuing praja negari Ngastina ya negari Hastinapura ya negari Gajahhoya ya negara Liman Benawi ya negara Ngurujanggala apan jare karo pambukaning kandha saratring mangke negari Ngastina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya Benawi tinambrung beng samudra binanglangun kang tanpa wagut pekating manunggal kapantuk uruting Cakrawala wane-wane cakrek ing wisik samenehan beng jurang corong kinepung sirong kinaru sesuing peksil awet nyuwang sarang burung wonten ugi pasisiran Darsasana jembar kebeganing pasir gumlaring garis minggir tanam doa ngreng bujung ora-ora iki karang witri prawiran klopo bumi subur pasiten mawur satengah tandur tangkar temangkar kawiyan dadi gunung kang bebanjing kanang rangsang langit lenggat lenggok lampe toyo kang mijil saking sendang-sendang wening dirtane ilune kang pinara-para playune kang tinampi waduk binendung-bendung kinarya panggening sawah yang pategalaning Narawisma mokal panguling tantai basa tanat datanono bumi sajeng kangkung selo
Sadaya tinanduran kang murakabi Yawang Mandya Bathari Sri Aglar Pasabinan Yaya Rukmi Sare kang pinanggo Pratiwi Pategalan uga pulujeng ngarep buyung godhongane ambek kowe nganti kaya manglung manglungan wiwitane polo kependhem polo kesimpar polo gumantung sadaya tan kucewa jinawi tukulan kang mawi kesarasaning diri ingkang Raja kaya tewen sansiyang rembug lamun sangat daring manggunan lamun wanci sarap surya samya bali mring kandhange sowang-sowang tatan ana carane kandhang nganggo kenancing malang labet tebi saking tindak Durjana Judi samya sayang jaga kabdi akal hendusa bangsa tuwin negari Ngastina wana kowe kembangi gunung anggo rusa lestari runtumurun trah tumerah sada dadi guru-guru kanang lingkungan langgung-langgung lamun tinalite sampun samyewa sambat iki sanggeman sepenepi saking tindak sansaya sinan saya wada winodanane momat sinamatan daya dinayan sawijijis mapan jating jecipan kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang sak pemambabar karya kenging binasake negari Ngastina nalika semana lagi manjik mring jaman Kencana panjang bunjung masir pawukira jinawi Gemah Aripakarta Tata Turta Raharja dasar guru kang gedhe bori padang jagate dur kuwuse turta ado kuncarane turta kasusuning manca praja lah sinenta wau ingkang asma sadher bangsa negari Ngastina wis pinujana pernah dhewe-dhewe lamun kethek arane Pragusa buta apraceka dewa wisik pandhita parap lamun Alendra menang ajejuluk nenggih Sang Maha Prabu Duryudana ya Sang Prabu Jaka Pitana ya Jaya Pitana ya Suyudana ya Sang Kurawendra ya Sang Dastarastra Putra ya Sang Gendari Suta ya Sang Tripamangsa ya wenang ajejuluk Sang Prabu Gandharya Sang Prabu Arsa lengganing madaning dampar jana datan mantra-mantra sepating upada yaya dewaning kasugihan sanjebang Bathara kuwe rangit Jawanta binayang bayang sangganing Prahapsara Hapsari kawis tinggal manggung Joko paloro-loro pindhane ping samudeng dedaratan miadatan kanten pisanira Sang Hyanuman Ketunggiling Praja miwas sangganing para kadang Rangkanata dalem negaring Gajahaya munging lenggah wonten sak pepengkeraning Sang Prabu Duryudana muhung Rangkanata pidaleming mlasa jenar nenggih Sang Indra Mandri Arjana Patih Arya Sangguni ya Sang Patih Arya Suman ya Raden Dirgantalwati mulat rawi runujeng negari Ngastina pandhita saka lima pemarap Sang Tapa Begawan Durna ya Danyuwan Kumbayana ya Sang Barat Waja Putra ya Sang Wipra prantene mangke Sang Tapa Gandara mengraken mulai penerpati negari Ngawangga nalindra Ngawangga Sang Nerpati Karna Basusena ya Sang Surya Putra ya Suryanmaja prantene pamungkasing pasebat katon Wiswanura Satring Tirta Tinalang Sang Raden Harya Kartamarma prantene mangke para tidhem permanem datan bane walang yang alisik para kawula samya gandeng pasisiran jejel riyel arapet pepat pipit para sasat atau pandenggol datan pasela labis gandeng marusit beng jawa mludak gendira rondang bulung-bulung terang ndayung mending mong selabu payung megar banti jamur bari mongso rendeng tumbang mau jating arep mongso katiga prantene mangke Sang Prabu Duryudana Arsanambi lenggahipun ingkang Rama Marasepa nalendring Mandharaka Sang Prabu Salya ya Sang Narasoma pramila mangke Arsa medhari sabda pangandika
Datan ana gundungan ngobah samur tatur mampang abis suarane mratunggu yang paling mangguna. Teman dadosaken kumangling wijiling mangandika Sang Prabu Duryudana ingkang santemah kawedharing lisan tinampi dening Nalteng Mandaraka Sang Prabu Salya wau. Siswa matur marang Sang Mahayogi Ati parang para sandeng gedang putih pati
Sritinon ning pasewakan busana maneka warna Sepak puspita Ngudyana miwang panjra sarwa rukma ranggeng manik Narabata Obro prabanya kang sumirat penyaring tejo laliwaran sisiring dadet ongho wimbo kekanda mrek ingin kadupeng mak aruto ondo saparan mangambar kongas mangkiwa tracating praja kawuryan wasanya ruri aurora pangrahing ukara karana tan
tanpa palupi ati lara selastuti Sucana sarjana kelo kalulun kala tidha tidhem tandhaning mati antayeng rat ning karoban Orobito Dewang Sukmana mangadili nuwi ora sasmintaning jagat wasisadengu Bathara nur mangke kang Paman Pati Harya Sengguni Paman Pati Plasa Jenar nur mangke aidadekake pekendira Paman Pati Harya Sengguni wontene sring-sring biji wonten kajengan manira Paman Pati Plasa Jenar kawula ana ninggi Angger Prabu Duryudana anak Prabu Jaka Pitana kepareng kamiji dhumateng piswanipun ingkang abding kepatihan nggih samangga-anggen paduka nimbali dhumateng praptanipun ingkang pamaning kepatihan damel kumejot arosing manahipun ingkang pamaning kepatihan pindhane kadya pinambenging ruping salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging samangke sareng kula kapiji wonten kajengan paduka manahipun ingkang pamaning kepatihan tebih saking ras kemarasan nggih diwaji keparing ingkang paman sakmangke nyadong dawuh timbalan paduka anak Prabu Jaka Pitana kawula ana ninggi Paman Pati Harya Sengguni katiparan jeneng para ingkang dadi batal wakiling sun kula kang saka kuwi pranata tata rakiting kaparajan negara Ngastina aturna marang panjenengan sun samendang aja nganti kang karempin Paman Harya Sengguni menawi paduka ndang bab tata rakiting kaparajan negari Ngastina tartentu sadaya tan badhe nguciwani para kawula samya sayek saeka kaptya karo luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Liman Benawi mendhaipun dumateng para adik prajurit sata kura ingkang mboya kendhat ngenya tansah gegeladen olah kridaning apang sawanci-wanci praja paduka katempuh parang muka tartentu boten badhe anggep kunca paduka Gusti kula sang nata ing Ngastina ingkang mamaning kepatihan remuk ngasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji kawula ana ninggi Paman Pati Harya Sengguni damel pumbung jasing senteka jangkep kang dadi adharira Paman Harya boten langkung pakaran ingkang utama tindana selawase urip sampun kendhat Paman Harya menapa ingkang sampun paduka dawuhaken kula mboten badhe suwala namung dereng lansah sampunipun parang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap pepodo paduka nggih anak Prabu dosa menapa ingkang badhe kula sandhap teka kula wantun nami sembahipun tiyang sepuh wale-wale menapa senajan to paduka jengandika mriku jejering tiyang sepuh nanging dados wrangga nata negari Ngastina paripaksa sembahing Paman Harya Sengguni kula tampi dawah sami-sami kawula nuk-nuk boten langkung kaprayogan legahipun Paman Harya Sengguni sampun boten kirang prayogi pisowan kula nggih kawula nuk-nuk ninggi Nurwangi Bapa Durna Bapa Weneban Kumbayana Bapa Wenebaning Sukalima sarawipun Bapa Weneban Durna ingkang
putra Ngastina pun Duryudana ngaturaken pambagya raja mugi kunjuk bapane Pandurna. Lole Astakuswala sila bertapa sumarante. Hawala gamanaka kula kaprit kantil buntuting selikur. Kula nak non ger. Samangke sawanipun ingkang bapa ing Sukalima kapiji. Ngadhep wonten ajengan paduka Anak Prabu Jaka Pitana. Walih-walih menapa? Pambagya raja sampun ingkang bapa tampi kunjuk tasen pun ingkang bapa ing Sukalima. Wiwasawan kula tebih saking rubeda. Cinakut nomering karahayon. Sawan kula mangke widodha Basuki Yawana. Mboten manggalangan setunggal punapa nggih. Mboten langkung. Ingkang bapa ngaturaken pasegan Panakrami mugi kunjung ten ngarsa paduka Anak Prabu Duryudana. Anak Prabu Jaka Pitana. Sampun kula tampi damel bumbung tas manahipun ingkang putra Ngastina. Mboten langkung. Kaprayogan lenggahipun bapa Pandurna ing Sukalima. Kula nan sampun boten kerang pragi pisanipun ingkang bapa ing Sukalima sak mangke Anak Prabu Duryudana. Miwah Kakang Narwati Ngawangga, Kakang Prabu Basukarna. Rawipun Kakang Prabu Ngawangga, Kakang Prabu Suryanmaja, mugi mangke karahayon. Kakang Prabu Ya jagat pangestu para wayahu Bathara jagat. Yayi Prabu Jaka Pitana kasinggihan. Menawi padukandang dumateng praptanipun ingkang Araka Ngawangga Punarpati Karna Basusena. Yayi, sowan kula tebih saking rubeda mangga widodha Basuki lan Yawana. Mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjung wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana, Yayi Prabu Duryudana. sampun kula tampi asta kalih mugi ndayani marang gesangipun Duryudana. Mboten langkung kaprayogan lenggahipun Kakang Narpati Ngawangga. Kula non sampun mboten kirang prayogi Yayi Prabu. Apa dene sira Dimas Kartomarma? Padha tatan barisane Purwadya puling kepodhong kantung sibu. Aja nganti kang padha saur panduk seneng isa nedya Bromo satane babarake wigatring pasewakan Kartomarma. Nduk niki Dewaji. Sesembahan paduka. Sesembahanipun ingkang abdi paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Ngastina. Amiji dhumateng pisanipun ingkang arayipun Kartomarma. Samangke paring dawuh lan ngarsanipun ingkang araying Tirta Tinalang. Mboten langkung lamung badhe mangestu padha dawuh paduka Kanjeng Sinuwun Ngastina. Mboten langkung dereng lan sasampunipun marang kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pepodo paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Duryudana Sinuwun Ngastina. Siadi atur bekti enten ana ngarsanipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Bae Tampanuna. Yayi seniku pareng maesta paduka badhe kula cancang pucang menika dumawaing wijang remuting berdaya saestu ndadosaken cahya nur cahya daging rah kayiwanan sinuwun nduk niki nun mangke Kanjeng Rama malabing Mandoraka 1004 menawi ingkang sampun kula lampahi lan menawi ingkang sampun kula tindakaken kula nyuwun luwih bering sesamudra kangyak sami jenyatanipun kula wantun koma wantun lancang rawaken rawipun Kanjeng Rama ing Mandoraka sesembahan kula Kanjeng Rama Prabu Salya pramila gandeng sampun rawuh wonten negari Ngastina ingkang putra pun Jaka Pitana keparenga sampangking ngaturaken asung pasegan Panakrami mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Prabu Salya Mandoraka. Kanjeng Rama Ya jagat pangestu ngara wayahu Bathara jagat Anak Prabu Ngastina ya nggih. Sakmengko paduka Anak Prabu Duryudana amiji mring pisawanipun Rama ing Mandoraka. Nggih. Sawanipun Kang Rama ing Mandoraka sakmangke manggih kawontenan ingkang nengsemaken jernyatane pancen anak kuwi Ngastina kuwi nalindra ingkang Gung Pinatara. Nalindra ingkang tartentu bisa maratitesake sarta uga maranata tata rakiting kaprajan negara Ngastina kanthi bener lan becik. Mula kawulamu uga ayom nanging uga ngrasake ayem.
negaramu ageng ning uga krasa agung. Kabeh kita kira yen to ora saka pangreka dayane anak Prabu Ngastina ya anak Prabu Duryudana, tak kira ora bakal iso kelakon nganakke kahanan negara sing kaya mangkene. Nggih, senajan to asung pasegan Panakrama wis tak tampa ana ngersaning pun Rama ing Mandaraka ora ewan. Pun Rama ing Mandaraka ngaturake Buddha pangestawaning pun Rama wae mugya kunjuka ana ngarsaning paduka anak Prabu Duryudana, anak Prabu Jagawitana. Sampun kula tampi karya bombong jas manahipun Kang Putra. Mboten langkung kaprayogan nulungaipun Kanjeng Rama ing Mandaraka, Rama Prabu Salya. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Rama. Malah sak mengko gandeng pun Rama wis caket ana ngersaning anak Prabu Duryudana mula kang saka kuwi. Marata diage wale-wale apa nggih anak Prabu. Anane pun Rama matur kang kaya mangkene ora kejaba pun Rama mung bakal lungsung werta nyadong dawuh timbalane anak Prabu Duryudana. Munggana wigati apa sak mengko pun Rama mung bakal nganglungake jangga ilengake karna mabuka Susilastawa. Mastuti sabda tama pangandikane anak Prabu Duryudana, anak Prabu Jagawitana. Lur wangi Kanjeng Rama Prabu Salya. Ingkang sepisan kula ngaturaken panuwun wonten anggen kula ngrawakaken Kanjeng Rama Mandaraka samangke nampi kanthi bener lan kanthi wonten ingkang prayogi damel bombong das manahipun Kang Putra. Wonten tungkap pangga kalih wontenipun kula ngrawakaken Kanjeng Rama Mandaraka menika boten tanpa sebab nanging samangke kula menika namung badhe nyuwun dawuhipun patu Kanjeng Rama Prabu Mandaraka ingkang pinangka jejering tiyang sepuh kedua samangke paring dawuh wonten karsanipun ingkang putra pun Kuruwati babagan prameswari negari Ngastina inggih boten sanes namung Yayi Ratu Banowati ingkang menika putra saking patu Kanjeng Rama Prabu. Pramila kawontenanipun Yayi Banowati menika dumunung wonten astanipun patu Kanjeng Rama Prabu. Lajeng menapa ingkang badhe kula suwuni priksa lan menapa pangandikan sakmangke nedya kawiyos saking patu Kanjeng Rama Prabu. Boten sanes namung ngingi babagan putra paduka inggih pun Yayi Ratu Banowati ingkang samangke tugas sampun wonten tigang candra ari kalenggan samangke nampi kanugrahaning dewa, nampi kanugrahaning dewa ingkang wujud lan nampi wahyu pulung ratu. Kawula sewu putra paduka pun Yayi Ratu Banowati menika boten gadhahi raos prihatin, boten ginakaken lampah priatos tanpa lampah tapa brata. Nanging nyuwun sewu teka ketugasaken nampi kanugrahaning dewa ingkang winastan wahyu pulung ratu. Miturut patu Kanjeng Rama kados pundi kabagyan lan kanugrahan menika kula wau badhe dipun tanggepi mawi sarana menapa kedah ngaturaken rupyan menapa kedah ngucap syukur dhateng ngersaning Sang Mahanasa lan ugi kula boten kepengin sakmangke wahyu ingkang mapan wonten anggenipun Yayi Ratu Banowati ketuga uncat saking anggenipun Yayi Ratu Banowati lajeng sarat-sarananipun menapa supados wahyu boten uncat saking anggenipun Yayi Ratu Banowati. Kula nyuwun pamrayoganipun patu Kanjeng Rama ing Mandaraka Rama Prabu Salya. Remeng driya mangungkung lirewang candra katawengan sumuk enjas katoriktan lemot
kapiarsaning rojit remeng driyama nawung kakawunging jebang wiseso ya jagat pangestu ngurwayau Bathara jagat waladala kaget sotaning pun Rama ing Mandaraka nggih teka sak mangke nampi pangandikanipun anak Prabu Duryudana wondene apa sababipun Rama ing Mandaraka teka kaget sotaning ati merga nampa pangandikane anak Prabu Jaka Pitana ingkang dawuh yen to anakku wadon ya prameswari negara Ngastina ya anakku Banawati nampa kanugrahaning dewa ingkang aran Wahyu Pulung Ratu. Bloko Suta blakotang terus terang ora tak tutup-tutupi nggih. Pun Rama bombong sartanipun Rama mongkok lan uga melu seneng. Jernyatane anakku Banawati ingkang tanpa laku tapa brata tanpa duweni laku prihatin teka sakmeku duga bisa nggayo sartane bisa kasinungan Wahyu Pulung Ratu ya wahyu ning dewa. Lah banjur sakmengko yen to anak Prabu Duryudana paring dawuh nyuwun pamrayoga kepiye mungguh wahyu supayane ora uncat saka anggane anakku Banawati sadurunge aku tak matur. Kados pundi? Umpama dipitung cara agalan alus pun Rama arep matur yen to cara agal pun Rama melu bombong pun Rama melu seneng sartane melu mangayu bagya merga garwa paduka anak Prabu Duryudana keduga isa kasinungan nugrahaning dewa. Nanging yen dipitung kanthi cara alus utawa dipitung kanthi cara batin malah tutandha pitakon sajroning manahipun Rama ing Mandaraka sebab ngene anakku Banawati kuwi ora tau prihatin ora tau tapa brata mongko anak ratu ingkang ora tau ngrasake lara lapa anakku Banawati ki wiwit cilik nganti gedhe nganti dewasa nganti sakmengko winengku dening kenali Ndra Ngastina durung tau sepisan wae ngrasake rekasaning urip durung tau ngrasake lara lapa mergo anakku Banawati kuwi apa-apane sarwa kecukupan. Lah malah sakmengko wis winengku garwa dening Ratu Ngastina. Ratu ingkang sugih bondo bandu. Sugih bondo tegese numpuk brana wicis. Sugih bandu tegese ratu ingkang abebala raja bebasan menang nepak mbun-bunane Nalindra sak liyane. Lah, apa tukang dadi tandha pitakonipun Rama ing Mandaraka nggih? Kena ngapa anakku Banawati ingkang kahanane kaya mangkono? Apa kira-kira dewa sing maringi kanugrahan ana ngersane anakku Banawati? Apa kira-kira ora pirsa? Apa kira-kira ora weruh? Apa kira-kira alamate kleru? Apa mung kira-kira Wahyu Pulung Ratu iki mengko mung mampir sedhela tumuli banjur uncat saka anggane anakku Banawati. Lah, mila saking menika nggih. Pamanggihipun ingkang Rama ing Mandaraka. Katranganipun tasih sak traju utawa sak bobot. Sebab wong ingkang pikantuk kanugrahan menika titah pitataning jalma, mantasaning menungsa, unusaning titah. Mekaten. Pramila sak mangke mboten sembarang tiyang saged pikantuk kanugrahaning dewa nanging
tiyang ingkang keduga saged pikantuk wahyu ning Jawata mriku namung tiyang ingkang sampun netepi dhateng kewajiban ing gesang nganti tuntas. Monggo nuwun sewu tanpa cacat gesange wonten ing alam padang. Nggih menika tiyang ingkang bakal pikantuk kanugrahaning dewa. Contone nek umpama dadi ratu ya dadi ratu sing apik, dadi bupati ya dadi bupati sing apik, dadi lurah ya dadi lurah sing apik. Yen to dadi kawula, nuwun sewu pamane derajate mung kawula cilik, ya netepana darmaning kawula. Aja apa-apa kok sithik-sithik ngluputke marang pamaréntahan. Aja apa sithik-sithik nglerokke marang pujangganing sawijining negara. Kawula alit mriku ugi kedah nintingi dhateng diri pribadinipun. Kira-kira kahanan pamaréntahan keparajan ki iso kleru kaya mangkene iki engko gek-gek aja-aja ana sing kleru saka pokal gawene menungso. Ya saka pokal gawene kawula cilik nggone urip ning alam padang. Semono uga dadi pemimpin, dadi pengarep ya kudu duweni watak sing adil. Ora kena mban-cindhe mban-ciladan. Yen to kawula sing duweni derajat pangkat dimban-cindhe, nanging yen to kawula sing ora duweni derajat pangkat, uripe sarwa ngenes, uripe sarwa mesake tumuli dimban-ciladan. Kuwi ora kena, kuwi ora dikeparengake. Teges kaya ngono kuwi wis tetel kanalindrane utawa tetel kepemimpinane. Nggih. Yen to dadi ratu utawa dadi nalindra, senengane kok gawe sengsarane para kawula, gawe sengsarane masyarakat. Ora wurung mengko nggone dadi nalindra ora bakal langgeng. Teges ora bakal langgeng kuwi nalik para kawula ora bakal percaya karo nalindra sing madheng ing sawijining negara. Sesuk nek pilihan meneh ora dicoblos menika. Niku nek dados nalindra nanging mboten jujur. Ning semono uga nggih. Kawulane sing milih kuwi uga kudu nintingi kanthi bener lan becik kira-kira lahir batine calon nalindra kuwi apik apa ora. Mergo yen to geleme milih mung mergo dinehi dhuwit. Lah menika. Menika. Yen to geleme nyoblos, geleme milih sawijining nalindra mung mergo calon ratu kuwi menehi dhuwit. Lah menika ugi mboten badhe prayogi ugi kawontenanipun. Wangsul dumateng anak kula pun Banawati. Menika mboten lumrah. Menika mboten tegesipun mboten jalma limrah ingkang keduga saged nampi kanugrahaning dewa. Jernyatanipun tiyang ingkang badhe nggayuh kanugrahan menika wonten syarat senananipun. Lajeng menawa syarat senananipun tiyang ingkang badhe nggayuh kanugrahan menika wonten 3 perkawis. Ingkang sepisan lila. Lajeng ingkang angka kalih wani, lajeng ingkang angka 3 kurban. Tegesipun menawa lila tegese ora duwe rasa ngresula nggone urip ning alam padang mbuh kepiye wae kedadiane. Lajeng pitados dhateng panguwasaning dat kang murwing dat ning sakmenika nuwun sewu angel golek wong sing duweni rasa lila nggih. Menungsa kuwi kepenak sithik uripe banjur lali ngucap syukur ana ngarsaning Gusti. Mulya sithik derajate banjur lali karo sing kuwasa. Dhuwur sithik pangkate banjur sewiyah-wiyah karo sak pepadane. Menika menungsa menika sampun lumrah. Menawi jaman sak menika. Nggih. Menungsa menika kocap ndek dhuwit sithik, wah ndase atos. Apa-apa arep dituku, apa sapa-sapa arep dijajakke, paribasan mung kurang dhuwit 4.000 wae ditomboki. Menika menungsa. Nggih. Lajeng angka kalih ingkang winastan wani. Wani menika teges semang-semang utawi samar-samar. Mengko gek tegese aku urip ning alam padang tumindak kaya mangkene iki mengko gek kaya ngono. Aku tumindak ngono mengko gek aku kaya ngene. Menika sedaya wau sampun dipun gagas. Jeriyatanipun sedaya ingkang lumampah wonten negari ngesti wonten ing pagesangan menika dadipun masraken wonten ngarsanipun Gusti Ngarya Luka. Tegesipun bener sejati menika ugi namung wonten astane sing gawe urip, bener pribadi menika bener tumrap awake dhewe. Lajeng ugi bener tumraping bebrayan. Menika mboten waging sir. Utawi gesanging menungsa menika mboten mathok, teges waging sir umpama saiki iya sesuk ora. Umpama saiki ora sesuk iya, mula sedaya tindak tanduk munamuni menungsa menika
Aja kulina percaya karo sak bangsane menungsa. Perkara bener karo ora menika namung gumantung karo sik gawe urip. Racak-racak sak menika lho nggih. Kathah wong sing sok pinter, kathah wong sing sok keminter ngaku ponakane sing gawe urip. Nek kowe ngene dianggep salah, dianggep dosa, dianggep musyrik, dianggep sesat, mlebu neraka. Lah menika niku padha karo ngaku dadi ponakane sing gawe urip. Kamangka piyambakipun menika ugi dereng mangertosi neraka ki enek apa ora janjane. Ngaten menika. Nggih. Menika wani. Lajeng ingkang ketiga kurban menika wonten kaperang dados kalih. Liripun ingkang sepisan kurbaning lahir lan kurbaning batin. Kurbaning lahir menika dana driyah, dana weweh, paring payung maring sak pepadane ingkang betahaken menika. Paring sandang wong kang kawudan, paring teken wong kang ora iso mlaku. Monggo nuwun sewu. Tanpa ngginakaken pamrih. Lah ingkang awrat lan ingkang angel menika wonten mriki. Tumindak menapa kemawon mongko tanpa wonten pamrihipun. Racak-racak wong jaman saiki menika menawi nyumbang mesti njaluk diijoli donga. Kaya ta dene menika wonten arta sekedhik Pak Bu. Ning sak pengker kula saking mriki kula nyuwun kalian panjenengan ndongake urip kula. Supados rejeki kula lancar, supados rejeki kula kathah. Lah menika ingkang sak menika mboten saged dipun icali, malah sakmangke sampun dipun anggep lumrah. Teges anggenipun peparing, anggenipun dana driyah menika mboten lahir terusing batin. Dadi kaya dol tinuku, adol dhuwit nuku donga, menika mboten sah. Nek menehi ya meneh ana tanpa njaluk pamrihe. Menika kurbaning lahir. Lajeng kurbaning batin. Lumembah sumimpe dateng panguwasaning dat kang murweng dat manembah anut dateng dawuhing Sang Mahanasa. Anut kapitayane piyambak-piyambak. Ora kena suk-sukan rasane, ora kena ngluputke panembahe wong liya. Menika cekap. Lah mila nggih, tigang perkawis menika ingkang winastan lila wani lan kurban menika sekedhik kemawon boten wonten ingkang nyandhel wonten anggenipun Banowati. Apa kira-kira dewane iki ora weruh ning atase menika kanugrahan marang Banowati? Lajeng nuwun sewu. Menapa mboten kepareng menawi Jawa tumatedaken kanugrahan dumateng Kang Putra pun Banowati. Lho, oleh mawon nangsal mawon. Ning ya dewane iki delok-delok. Wong wedok ki nek kulinane turu pamite nyambut gawe tekan nggon micek menika mboten badhe pikantuk kanugrahaning dewa. Ngaten. Iya. Kamangka Banowati menika nuwun sewu lho nggih. Menika paripaksa kula aturaken Darundi. Menika wong wedok sing ora tau duweni rasa jujur. Teges wong wedok sing ora tau duweni rasa jujur menika gaweane ngapusi karo sing lenang. Sewu. Menika wadinipun Kang Putra piyambak teka dipun wedharaken wonten mriki. Lho kajenge sinten sing akon sampeyan milih anak kula Banowati? Sinten sing dawuh karo sampeyan supaya nalika semono ngrabeni kali anak kula Banowati? Ya pancen bener. Rikala semanten Maduka Yanem Prabu Duryudana mriku ngayonaken anak kula pun Surti Kanthi malah dipun colong dipun gendak kalian Karna menika. Kasinggihan. Nek mboten dadosaken menapa kula sampun ikhlas. Ngaten. Oh lagi syukur nggih, syukur. Kula menika namung iman dhateng gesangipun anak Prabu Duryudana janipun. Pendak-pendak dipun suwuni dhuwit mung dinahke wong lenang liya menika nek mboten ratu ngesna mboten ikhlas menika mboten badhe sampurna gesangipun. Paman Haryo, kula wonten dawuh nggih. Lho nyun pamrayoganipun Paman Pati Ari Sengguni. Babagan Wahyu Pulung Ratu supados tetep langgeng manjing wonten anggaripun Yayi Ratu Banowati. Nuwun sewu. Menawi kala wau sinuwun Prabu Salya dakik-dakik paring dawuh. Babagan tigang perkawis syarat sarana nggayuh wahyu. Inggih menika lila wani kaliyan kurban nggih.
Nek cara kula kok menika cara kalusen tumrap anak Prabu Duryudana. Liripun kados pundi? Nek menika paduka ingkang ngecakke tartentu ical wibawanipun anak Prabu Duryudana. Lah nek pamanggih kula monggo sareng-sareng. Sak mangking ingkang kulina lan pun kerep nggayuh wahyu dipun pateni mawon. Liripun kados pundi? Wong-wong sing kulinane wis bola-bali marambah makaping-kaping nggayuh kanugrahaning dewa dipun pejahi kemawon. Jenyatanipun kula kinten sak mangke badhe nyrimpeti nggo gek-gek gandeng anak ratu Banowati sampun pikantuk kanugrahaning dewa wujud Wahyu Pulung Ratu nggo gek-gek Wahyu Pulung Ratu direbut karo menungsa kana-kana. Menika menawi tumrap ingkang paman ing kepatihan. Sengkuni kula wonten dawuh sinuwun. Gusti. Yen to jeneng para Sengkuni duweni pamanggih sing kaya mangkono, duwe pamrayoga sing kaya mangkono, aku ora mathuk. Aku ora mathuk. Jernyatane kuwi dudu cara kamanungsan, nanging kuwi carane iblis. Kuwi dudu kok carane wong kang duweni paugerane ngurip, nanging kuwi tata carane wong sing ngangsa. Wong buruk kuwi tata carane kaya ngono kuwi. Ngaten. Yo. Mula aku rasa rujuk. Aja ngasi mengko anakku Banowati nampa atur sartane sarujuk karo apa sing wis mbok omongke mau. Mboten sarujuk nggih mboten napa-napa mung kantun mendel kemawon mendadak ngunek-unekke. Ya Kakang Durna. Ha. Lah lajeng miturut bapa bantur kados pundi? Nek kula menika gampil kemawon nggih, kula menika gampil kemawon. Gayuh babakan kanugrahan menika nuwun sewu. Menawi samangke ingkang garwa pun anak Ratu Banowati kasinungan kanugrahaning dewa ingkang awujud Wahyu Pulung Ratu. Kula nuwun sewu, menika janjanipun mboten kasinungan wahyu kok. Cobi nek umpama wahyu menika wonten, umpama kanugrahaning dewa menika kasunyatanipun wonten gumelar wonten ing jagat menika. Cobi kula tak nyuwun priksa. Napa sinten pun wonten gambaripun? Gambar atus pundi? Gambar wujuding wahyu menika. Wahyu menika mboten mawujud, teges wahyu menika mung sugesti. Menika napa? Wahyu menika namung sugesti. Sugesti menika menapa? Sangka gedrenge rasa percaya, sangka dene rasa yakin. Satemah dayaning wahyu saged dipun raosaken dening titah. Inggih menika pun garwa paduka inggih menika pun Dewi Banowati menika. Miturut ing bapa ing saka lima, kula niki wong sajeke urip ora tau percaya karo sing jeneng wahyu menika nggih. Kula mboten tau percaya karo sing jeneng wahyu. Gaweane ngapusi mentinan. Ngaten. Nggih. Kula mboten mitados. Jernyatanipun wahyu mboten mawujud. Teges wahyu menika namung sawijining perbawa. Kamangka perbawa menika saged ical. Lan perbawa menika saged tukul, saged mijil. Saking perbawaning alam. Perbawaning alam menika sosok kala mangsane mung nuruti dhateng mangsa. Mangsa liripun. Mangsa ketiga utawi mangsa rendeng. Perbawaning alam menika namung nuhoni dhateng kalih perkawis menika. Nek umpama mangsa rendeng perbawane anyep, umpama mangsa ketiga perbawane panas. Lah, kula kinten sakmangke anggenipun Dewi Banowati nampi kanugrahan menika ora kok mangsa rendeng, ora kok mangsa ketiga, ning menika salah mangsa. Ngaten. Lho salah mangsa. Jenyatanipun menawi paduka anak Prabu Duryudana nganggep bilih ingkang garwapun Dewi Banowati pikantuk nugrahaning dewa. Menika sanes kok kanugrahan. Ingkang namipun wahyu menika sanes kok kanugrahan. Ning nuwun sewu, sing jeneng wahyu menika inggih sakmenika ana ingkang menapa ingkang dipun raosaken dening anak Prabu Duryudana. Kayata sepisan anak Prabu Duryudana dados Nalendra ingkang Herbanda Bandu. Herbanda tegese numpuk brana picis seprapat jagat menika kagunganipun anak Prabu Duryudana piyambak. Lajeng Bandu teges Nalendra ngabebala raja bebasan wenang anepak mbun-mbunane Nalendra sanes. Menika tumrap ingkang bapa. Nek cara aku menika kanugrahan ingkang nyata. Wahyu Pulung Ratu menika sanes kok kanugrahan merga ora ana kasunyatane. Coba manfaate apa pedahe apa? Angging sakmangke paduka anak Prabu Duryudana
nggadahi garwa inggih menika pun Dewi Banowati pikantuk wahyu bulunging ratu. Jal dayane apa? Apa kira-kira sak mengko iso gelar jajah negara Ngastina? Apa kira-kira sak mengko iso gelar kukuban negara Enggak Cahya menika? Pamirsa menawi tumap ingkang Bapa Saka Lima nek cara kula lho nggih. Cara sampeyan. Lho lha nggih, cara kula mboten pitados wontenipun wujuding wahyu. Kula mboten pitados kan sing jenenge kanugrahan. Sedaya menika kanten menapa? Lan kados pundi anggenipun ngudi? Usahane kaya ngapa, pambudidayane kaya ngapa? Lah sak menika malah anak Prabu Duryudana sampun nampi kanugrahan wujud negari Ngastina segelar sepapan sak mangke. Jajane jembar mboten karu-karuan. Brana picis tumpuk matumpa-tumpa. Lah menika kanugrahan. Kanugrahan ku dudu kok wahyu katenteman. Dudu kok wahyu pulung ratu. Wahyu cakrane ngrat, wahyu maning ngrat. Menika menawi tumrap kula namung tembung ayawara. Sebab wahyu menika mboten wonten wujudipun. Kula nek mboten wonten wujudipun kula mboten percaya. Kaya nek diomongi gedhe ning ora ana kasunyatane ora didudahi kula nggih mboten percaya menika. Sampeyan ki omongane kok sok celomongan Kakang Durna. Pripun? Sampeyan nek ngendika, nek ngendikane sampeyan kuwi ora percaya karo wujuding wahyu. Nggih. Sebabe wahyu ora ana wujude, kanugrahan ora mawujud. Pancen leres. Gandeng kanugrahan utawi wahyu menika mboten wonten wujudipun, pramila kula mboten pitados. Sik kan. Pripun? Sampeyan kok ngowah-owah adat. Ngowah adat lire pripun? Coba ta. Nek sampeyan ngendika yen wahyu ki ora ana wujude. Lah kok teka kok akeh kahanan para kawula padha nalikane malem pilihan lurah utawa bupati utawa sak panunggalane. Kok akeh kawula dase sing padha golek papan sing dhuwur supaya ndelok wujude pulung. Pulung ratu, mbuh pulung lurah, mbuh pulung bupati didelok tiba ning omahe sapa. Nek enek omahe wong sing ketibanan pulung menika sak mengko keduga kuwi sing dadi lurah utawa sing dadi bupati. Menika langkung prayogi menawi ingkang tiba menika pulung gantung. Lho, sampean ora celemongan. Pulung gantung kuwi pulung ingkang bebayani. Nek teng mriki mboten nonton kok, Dik. Teng mriki mboten enten. Sing enten mriki wonten ing Laladan Saka Lima. Ngaten. Sing wonten menika wujudipun pulung gantung. Nggih kula percaya nek pulung gantung menika wonten. Ning menawi pulung lurah, pulung bupati menika namung kaya wara nyatane mung nuruti dhateng tuturipun para sepuh. Dukunane do percaya. Sesuk bakal ana pilihan lurah, sesuk bakal ana pilihan bupati. Engko bengi ayo ndelok, engko pulunge tiba ning nggone sapa. Lah menika namung kaya wara. Menika tumrap namung kaya wara. Nyatanipun kula pun tau nepeni Dik Pate, kula pun tau nepeni malah kula ketibanan meteor. Meteor sak pringkil nika. Lah nek umpama gedhe ngono saged kula dol. Pertapan Saka Lima kula bangun. Ngaten Kakang Durna. Nggih. Nek tumrap kula mboten pitados kalian wujudipun inggih menika wahyu utawi kanugrahan utawi ingkang dipun mestani pulung menika kula mboten pitados. Sampun. Perkawis pitados menapa mboten wontenipun wahyu. Jayatanipun sampangge sampun pikantuk sasmitaning dewa lumantar wasumenan. Wasumenanipun Yayi Ratu Banowati. Ingkang ngandhaken lan pratelaken bilih para Jawata maringi kanugrahan kang winastan wahyu pulung ratu. Nuwun sewu, wong ngimpi menika sak-sak ming nglindur. Sak-sak ming kembange wong turu. Mboten sak pitados kaliyan ngimpi nggih, mboten pitados kaliyan ngimpi. Iya, menawi boten pitados nggih monggo nanging kula pitados bilih Yayi Ratu Banowati kaya wujuding wahyu pulung ratu. Ha nggih monggo. Kawula Prabu. Kula wonten dawuh Yayi. Pitul Kakang Adipati Karna kados pundi? Nuwun sewu. Nuwun sewu. Menawi miturut kula langkung ngrumaja lan kula langkung condong dhateng menapa ingkang dados pangandikanipun Yayi Prabu Duryudana. Bilih sak mangke Yayi Ratu Banowati kepareng nampi kanugrahaning Dewi ingkang awasta wahyu pulung ratu. Nanging kula nuwun sewu sareng kula midhangetaken pirembagipun para pinisepuh. Inggih pun Bapa Rembang Durna, Paman Sengkuni.
ingkang dipun suwuni pamrayoga saking Paduka Yayi Prabu Duryudana lereking rembag kok menika namung kados rembagipun bocah TK. Liripun. Nuwun sewu. Ning atasipun Bapak Bandurna menika drajating Brahmana teka malah mboten pitados ngendika bilih wahyu menika mboten wonten. Mongko nuwun sewu. Wahyu menika tumrap ingkang Raka Ngawangga menika estu wonten kasunyatanipun. Lareke rembag menika kula sareng kula pidhangetaken pangandikanipun Bapak Durna mboten wonten setunggal kemawon ingkang mringgaken supados Yayi Prabu Duryudana kalani Yayi Ratu Banowati tumindak ingkang prayogi. Liripun kados pundi? Wahyu menika menawi mapan wonten raga utawi wonten suwijining wadah ingkang reget tartentu wujuding wahyu menika mboten badhe jenjem, mboten badhe jenak mapan wonten angganing titah. Pramila wonten mriki kula namung badhe matur lan kula namung badhe nyuwun nggadahi pemanggihan treksanipun Yayi Prabu Duryudana kersa sak mangke sampun ngantos antawisipun Paduka Yayi Prabu Duryudana kaliyan Yayi Ratu Banowati sepisan kemawon sampun ngantos tumindak ingkang boten prayogi sebab tumindak ingkang boten prayogi menika ingkang dadosaken sarana wahyu encah saking anggenipun Yayi Ratu Banowati Yayi Prabu Duryudana sikra kang bala tumingal Rangga campa sangya ngedali Radet wilateng kota Dan manggung mangun sang nidhi benjang sang aji Adinya ngedali wuwus Presta suraga kaya buta sing ngawregel pasti juga tendanya pangambak boyo didemal dari kauntar masih makan negari ngasino baliku semanten datanmu badatanmu sing nganti kaya prati mau golek kencana Nangge nata Ngastina Sang Prabu Duryudana nampi pangandikan saking Senopati negari Ngastina Nalindra Ngawangga Sang Prabu Karna Basusena nalika semanten dadosaken kanyut minangka warju kanyut ujare wong aganten warju jare wong akeca Idang nginango durung abang ida durung manjing dasahing mertala kasaru geger njaba yak ngarsa takeping purka pasiban bono amuk apa to kang dadi darunane tatanana wujuding gajah wadri macangke pedhasa kewantenan kejawi amung sawanipun Nalendra awujud yaksa nalika semanten kekitrang yayah bareng nganti nanggap akara kagyat Nalendra Ngastina wau Yeah.
sinong mati jagat kinari among maklum ombak ing samudra ana bali lumut ambrek kanggeng awita denceng dencengan Yuk jagat panggih sungkul Pamandaryo kula wonten nimbalan nggih dereng kantos pura anggen kula nampi pangandikanipun Kakang Prabu Karna ing Ngawunggu toko samangke kula nampi sawanipun Nalindra monggo Nalindra pengawak yaksa Pamandaryo menika sinten menapa sekintenipun Paman Patih Hari Sengguni pitepangan kalian sawijining Nalindra menika nuwun sewu nek kula kok kayake mboten kene merga kula menika mboten gadhahi rawang wujud yaksa kados mekaten lah mbok menawi ingkang gadhahi rawang adat saben ingkang sok gadhahi seswa aneh-aneh menika Kakang Durna niku wong mengkari tangan tok dianggap dadi siswa. Pramila mangga sak mangke nanjaken dhateng ing Bapa ing Sukalima. Durna. Wonten dawuh nggih. Menawa sekintenipun Bawa Durna tepung lan suci Nalindra mriku. Bu bilih menika siswa putra Padungga Panembahan Sukalima. Oh, mboten. Lha niku mboten tau duwe murid wujude buta ngeten iki. Mergo kula niku nuwun sewu mboten baen-baen lho nggih. Ingkang duka saged nampi pasuwitan saking Bapa Durna ingkang Bapa ing Sukalima menika mboten saben-saben menungsa, mboten saben-saben titah saged meguru wonten ing patapan Sukalima. Kula mboten nampa siswa wujude buta kaya ngeten iki. Kejaba mangane akeh. Kejaba mangane akeh engko oh nuwun sewu, open-openane nggih angel. Buta niku ora kok gek gelem mangan sayur-sayuran, jangan-janganan niku mboten purun. Mesti sing dipangan niku daging-dagingan, daging mentah. Pramila nuwun sewu, mengke saged ngelong-ngelongi jatahipun wong akeh. Ibaratipun jatahe wong 5 mengke mung dadi jatahe wong 1 nek kula ngingu siswa buta menika. Nanging wis semanten nggih, mbok menawi sak mangke Nalendra yaksa menika nggadahi wigatos ingkang badhe dipun aturaken nersanipun anak Prabu Duryudana samangke monggo dipun aturaken iki mawon dipun dangu kemawon praptaning Nalendra menika kula naknan Kisana aja ngiring sentumampu yekti saweg sepisan iki ingsun manuk sira kuwi Nalendra saka ngendi lan sapa jejulukmu Kisana kece wali kece sadat setan wali kobra bujleng iblis lanat podo cekan sinuwun sing gedhe pangapuramu yen to aku ora basa karo kowe sadurunge aku matur merga pancen aku wis diparengake dening dewa ya aku iki titah ingkang diwenangake dening dewa supayane ora basa kelawan sapa wae ya ora dadi ngopo banjur mulung aku sapa ingkang dadi jejulukmu lan ngendi dangkamu yen to takon karo aku tanpa dongko tanpa papan ya aku iki
Nalendra kleyang kabur kanginan kendang kebarat ngendi papan dunungku ya ing kono aku dumunung. Sinuwun yen Sang Prabu Duryudana ndangu nglawan aku mbok menawa sudi mestani marang jasadku. Takon marang aku ya iki Prabu Kumbara Yaksa. Prabu Kumbara Yaksa, dasar kepara nyata sinuwun. Banjur apa kang dadi wigatisaning para janegara Ngastina? Nggo siki aku sowan ana ing negara Ngastina iki. Sadurunge aku ngaturke sembahku katurut senajan to aku ora isa tata krama. Prabu Kumbara Yaksa ya tatampa ora lewat pangestu ingsun Tampanono. Tak gegem dadekake jimat. Sadurunge aku arep matur sinuwun. Kumbara Yaksa kuwi pendak-pendak sowan sawijining negara. Aku mesti ngaturake telung perangan saka uripku. Ngaturake telung perangan saka gesange Prabu Kumbara Yaksa. Dasar kepara nyata ingkang sepisan. Ya kuwi keclaping netra, angka loro guna kasantikan. Ingkang angka 3 leceting wicara. Tegese wi sing sepisan ya kuwi keclaping netra. Aku ya Prabu Kumbara Yaksa iki bisa ngerteni marang lelakon sing ora ana wong sing ngerteni. Teges aku senajan urung disasmitani aku wis ngerti luwih dhisik. Lan aku uga ngerteni lakon sing bakal tumeka teges aku bisa ngerti marang sadurunging winara. Ping pindhone guna kasantikan. Aku sago adu atos sing balung leting kulit. Aku sago yen to bakal ditu karo sapa wae aku ora bakal mundur. Banjur ingkang pungkasan ya kuwi leceting wicara. Aku sago bantah ngelmu karo sapa wae. Ya jagat pangestu Nggara. Paman Hariwados pundi? Nuwun sewu menika kok sajakipun Ratu Kakyan Numuk. Kakyan Sumbar. Lah cobi dipun suwun supados mbuktekaken Prabu Kumbara Yaksa. Ana dawuh apa sinuwun? Yen to pancen bener lan nyata apa sing wis aturake. Aku njaluk bukti yen sayekti kuwi duwe keclaping netra, ya keclaping cipta. Kira-kira yen to kowe mangerteni apa ingkang bar dirembug sadurunge sira sowan ana ing Prajanegara Ngastina iki mau. Jroning Datulaya iki mau apa ingkang dirembug. Mudah. Perkara ingkang gampang kuwi sinuwun. Aku ngerti sing tok rembug sadurunge aku sowan mrene iki mau ora liya kejaba mung ngrembug babakan bojomu. Ya kuwi Dewi Banowati ingkang keduga. Sakmengko kasinungan kanugrahaning dewa ingkang winastan wahyu Pulung Ratu. Lan rembuging pasewakan iki mau mung do bingung dhewe-dhewe. Sebab ora ana lereke ngrembug ingkang keduga sakmengko bisa gawe srana langgenging wahyu Pulung Ratu ingkang mapan ana anggane Dewi Banowati. Bener apa ora jagat Diwanara? Pangaryo kula wonten dawuh. Leres menawi ingkang dipun aturaken Prabu Kumbara Yaksa menika. Piye lah, engko sik. Prabu Kumbara Yaksa ana paran Rakyana Patih. Coba nek pancen kowe iki wong sing lantip panggrahita. Kira-kira sapa sing lungguh ning pasewakan negara Ngastina sakmengko? Monggo iki durung padha tau tepung karo sampeyan. Gage ngendika. Neming perkara kuwi wae gampang Rakyana Patih. Cetha nalendrane Prabu Duryudana ya Prabu Jakapitana. Banjur sampeyan kuwi Patih Harya Sengguni. Ngerti marang aku, ngerti wae. Kowe kondang Patih cangkeme elek. Kowe kondang Patih sing cangkeme ngumbar wisa.
eneng kene ngelek-elek kono eneng kono ngelek-elek kene cangkemmu basa senggone nganti rikala lakon Gandamana luweng kowe gawe srana gawe karti sampeka kowe mateni karo bojone Patih Gandamana nganti wekasan Patih Gandamana duka karo kowe banjur ragamu dijuwing-juwing dicur-cur kowe dipulasara nganti cangkemmu perot kaya ngono. Wih lasem iki lah. Ya ngerti karo masa laluku to ya. Nah jane ora mirang-mirangke kena. Ya wis ora apa-apa. Senyatane tak tampa. Nek cangkemku elek terus ki arep ngopo? Ya ora piye-piye aku ya mung ngundangke apa sing dadi kaluwihanmu. Nek jan kowe wong wasis sing lungguh ning mburimu kuwi sapa? Pendhita sing klambine biru. Iya. Iki pendhita mburok ya iki. Tegese piye? Pendhita ana jaman nalika semana. Nalikane arep sowan ana ngersaning Nalindring Pancala. Gandeng dheweke kuwi putra negara Ngatasangin anake Prabu Baratwaja. Dheweke nyuwun pamit bakal sowan ning tanah Jawa gandeng negara Ngatasangin kuwi ana sak sebranging tanah Jawa mula dheweke arep prapta ning tanah Jawa kudu kanthi srana nyebrang segara. Sadurunge nyebrang segara ana wujude jaran. Ingkang keduga sak mengko jaran kuwi kaya-kaya arep menehi tumpangan karo Begawan Durna ya Kumbayana nalikane isih enom. Wekasan gandeng dheweke ngrasa yen to nyebrang segara kuwi mengko bakal ana resiko-resiko. Ingkang keduga bakal nempuh lan uga bakal gawe sengsara uripe Kumbayana wekasan dheweke nunggangi wujude jaran. Elok ing kodrat jaran kuwi mau bisa mabur. Wekasan Durna mabur karo numpak wujuding jaran. Samengko nyebrang segara wis tumeka ana ing tanah Jawa jebul tinemu Nembasa Durna mudhun jebul jaran kuwi mau meteng. Kamangka Durna nalikane nunggang wujude jaran nalika isih mapan ring gigiring jaran Durna turu. Durna turu ya Kumbayana ngimpi diladeni dening sawijining widodari. Basa mudhun kok jarane meteng kok sikik kuwi sapa sing berbuat nek dudu Durna. Merga ning kono nalika semana mung ana Kumbayana loro ana jaran tok. Kira-kira sapa sing keduga ngetengi marang jaran kuwi mau. Gus. Kentos karo gembal manyar-manyar ratu kementhus. Ora kok le teges kementhus nanging kasunyatane kaya mangkono. Ya Ben. Kasunyatane kaya mangkono ya Ben. Senyatane aku wis nampa marang lakonku dhewe. Aku wis nampa marang apa sing wis tak lakoni ana ing wektu ingkang wis kabungkur. Aku lagi weruh. Kakang Durna iki pendhita meguru ampuh. Jare murid Sang Rama Bargawa. Lah mbiyen ki apa kira-kira radoyan uang apa piye kok ya. Ana jaran iki. Gilane ora. Sampeyan iki meneng ora? Sampeyan iki pelabora dadi kancane Durna dadi rolangku, Dik Pate. Nggih. Pilabara mbombong aku, pilabara menehi semangat karo aku. Diwirang-wirangke karo ratu buta kaya ngene. Sampeyan malah melu ngelek-elek karo aku. Ora kok ngelek-elek. Lah mula kok satama kae rambute kaya ngono kaya rambut jaran. Sikile kok bendina nganggo sepatu. Lah jebul sen anak jaran. Meneng sampean. Oh, sak geleme dhewe ora. Lah. Apa piye Kang rasane piye Kang? Apa kira-kira luwih prayoga tinimbang menungsa? Sampeyan iki ngrembug sing ora ana senengane ora.
Layak kok ngger neng nggon aku kok ngincer nglirik wedhusku wae rasa. Jebul sampean menungso ora dosan. Sampeyan iki salah ndek wedhus kok ya le apik. Apik piye? Ana wedhus kok iso mencet. Wedhus kok iso mesem. Oh. Lah apa to? Tak dole wae sesuk ora. Nyemelangi sih. Kuwi Begawan Durna. Terus sing lungguh ning burine Begawan Durna kae. Kae ora liya kejaba Suryatmaja yang kang aran Karna Basusena. Kae kuwi janjane perangane Pandhawa. Kae anak Dewi Kunti sing barep nanging gandeng lair lan gumelare Prabu Karna nggone urip ning jagat iki ora dikarepake dening Dewi Kunti wekasan nalika semana dibuang ning kali. Karna kuwi anak haram. Suryatmaja kuwi anak ingkang ora dikarepake laire dening ibune dhewe. Terus malah ning ngerat manus main jajalanet. Wah. Bejo kemayangan teko nggonmu matur ana ing jroning masewakan yen to ora wis tak tigas janggamu Prabu Kumbara Yaksa. Ya ben. Terus nek iki. Sapa kuwi? Kuwi ora liya kejaba Nalendra Mandaraka Prabu Salya ya Narasoma. Kuwi ratu Gus ratu ingkang ngangsa ora beda karo sing jeneng Begawan Durna. Merga tuk nalika arep nggayuh garwane nganti lila mateni karo maratuwane merga dheweke isin duwe maratuwa buta. Kuwi Nalendra sing ora duweni rasa kabutanan. Rasa kabutanan yen marang sak pepadane menungsa kuwi rasa kamanungsan. Nanging Prabu Salya kuwi ora duweni rasa kabutanan. Gandeng sak mengko sinuwun. Tak kira sinuwun Prabu Duryudana wis bisa mangerteni. Marang kadigdayane Prabu Kumbara Yaksa mau wis kabuktekake. Ya kuwi keclaping netra ora owah gingsir sartane padha marang kasunyatane. Sinuwun, aku ngerti karepane sampeyan. Yen to sak mengko sinuwun Prabu Duryudana keduga kepengin wahyu Pulang Ratu langgeng mapan ning anggane garwamu ya Dewi Banawati. Mengko sampeyan Prabu Duryudana kudu wani sartane kudu bisa. Ya kuwi ngaturake wujude bekakak ya sesaji kethek putih ingkang bisa tata jalma sirahe dipajang nang alun-alun sinuwun. Sitekong sitetanaya majeng datan pasusila mijil dukane Sang Narpati terus malah ning rat manusma ing jajalanan sekretaring baune iblis lanet. Wala menungso ora tatanan. Kumbara Yaksa. Prabu Salya adu arep kelawan Prabu Kumbara Yaksa napa? Nreweteh omonganmu kaya bethet sewu nembo pategalan. Drwili kaya grujukan aturmu. Kowe nyenyamah asmaning Ratu Mandaraka. Ya pancen kasunyatane mangkono banjur aku arep kepiye meneh? Aku wis isa nampa marang kasunyatanku dhewe. Nalika aku wani nyedani marang maratuwaku dhewe. Ning anggonmu matur sing kaya mangkono ki apa kira-kira rambuk petung apa kira-kira rambuk kandhani kanthi dasar ingkang bener. Lire piye Prabu Salya?
Coba to. Apa ana sranane wong arep langgeng nggone gawe srana wahyu supayane langgeng mapan ning anggane anak wedok Banowati. Lah kok teko nggunakake srana agal kaya kowe srana kasar kaya dapurmu. Apa ana carane? Lan apa ana kelakone? Wong arep nggayuh kamukten, nggayuh kanugrahan, nggayuh kamulyan mongko kanthi ancik-ancik marang kasangsaraning liyan. Ya senajan to nuwun sewu kuwi mung wujude kethek. Nanging apa kira-kira kowe iki ora duweni rasa mesake marang sak pepadane. Jernyatane senajan to mung wujude kethek putih, nanging kuwi uga titahing Gusti. Kethek putih ora duweni dosa, ora duweni luput karo kowe. Lah kok kowe meringgake sartane mene pamrayoga karo anakku Ngastina. Yen to keduga kudu mbekakak wujuding kethek putih kang bisa tata jalma. Walah menungsa ora tatanan. Nggih, nuwun sewu. Anak Prabu Duryudana. Sak mangke sampeyan badhe pitados dhateng sinten? Badhe ndhahar aturipun sinten? Menapa sekintenipun aturipun ingkang Rama ing Mandharaka ingkang badhe dipun gugu? Menapa kosok mangsulipun malah badhe melu dhumateng aturipun Nalendra menika? Nuwun sewu. Kanjeng Rama. Kados pundi? Kula wonten negari Ngastina mriku derajat kula Nalendra. Nalendra menika gadhahi wewenang murba nanging kula moh dipurba. Kula gadhahi wenang masesa nanging kula moh diwasesa. Pramila kula kinten sekintenipun sinten ingkang boten sarujuk kalian pamanggihipun ingkang putra Ngastina. Kula aturi kesah kemawon saking dhateng negari Ngastina. Oh ngaten. Ya wis ora dadi ngopo. Jernyatane nek pancen wis kuwi ingkang dadi pilihanmu, ora apa-apa anak Prabu Duryudana. Ning seksena aturi Prabu Salya. Ora nganti tulung kedheping meninggal sak mengko wahyu Pulung Ratu bakal loncat saka anggane anakku Banowati. Prabu Karna Majeng wonten dawuh napa? Nuwun sewu. Mboten kok ateges rubuh-rubuh. Gedang kalan mulung dipun ngendikaken dening Rama Prabu ing Mandharaka. Mboten. Mboten kateges sak mangke kula badhe sinengguh mantu mbelani maratuwa, mboten babar pisan mboten. Nanging nuwun sewu Yayi. Kula kinten pamrayoganipun ingkang Raka Ngawangga menika anggen kula wau dagik-dagik matur wonten kersanipun Yayi Prabu Duryudana. Kula kinten namung dipun lebetaken wonten ing talingan kiwa tumuli dipun dalaken wonten talingan tengen. Pramila gandeng sak mangke kula nggadahi rasa pangrasa bilih atur kula mboten dipun gugu. Kula aturi mrayogakaken lenggahipun Yayi Prabu Duryudana. Sak mangke kula badhe wangsul wonten negari Kapangga. Trombak marwa sing sang katri gumulung mangrompak ing wadya Kurdakura reka kiri oh ya jagat diwulur Prabu Kumbara Yaksa ana dawuh mapa sinuwun Prabu Ngastina aturmu ndadekake sarana oncate para sesepuh negara Ngastina. Oncat mbok ben minggat mbok ya wis. Merga gunane apa ngopeni pujangga, gunane apa ngopeni wong tuwa-tuwa, ngopeni wong pinter-pinter. Nanging ora dinut sartane pamrayogane ora mungguh tumraping sinuwun Prabu Ngastina. Malah yen mangkono aja ingsun dhewe ingkang budal
nanging perkara bekakak kethek putih tak suwun sira Prabu Kumuriyaksa ingkang mati ya sinuwun ora nganti suruping surya taturake ndase kethek putih aku njaluk pamit hati-hati Prabu Kumuriyaksa. Jagat Dewana Paman Harya kula wonten maring ngadhawuh nggih kula marem lan kula monggo kula seneng kula bombong toko samangke mangke nggadahi nalendra memitra ninggal ingkang ketuga saged merantasi gawe nuwun sewu nggih Baudra kados pundi miturut pangandikanipun sinuwuning Mandaraka wau paring dawuh bilih nalendra mriku ta nindakaken ina lali salah apes salah kleru sampean ki ngandhake ina lali salah apes sampean yo salah tenan yo apes tenan lan apa wau karane lila wani lan kurban lah niku kurban wani lila wani kurban pun padha mawon ukarane diwulak-walik mboten napa-napa lho kok ngguyu apa ora entuk wong wis diwirang-wirangke barang kok aku arep nguyu sedhela ora entuk nggih pun gumun kok ki apa mbiyen iki ya urung ana menungsa ngono apa piye ya menungsae gurihe pol kok trima jaran ngono lho jan aku ora kepikiran ngang wis meneng sampean ki mirang-mirangke durna ning ngarepe wong akeh ora. Nuwun sewu. Baudra kados pundi? Badhe ngemutaken dhateng kula. Raosipun boten sarujuk kelan pamanggih kula. Kados pundi? Nek sampean ora sarujuk, ora sah melu Duryudana. Sampeyan mangkutur. Nggih pun boten sias. Mbangane kelangan bayar iki mengko. Mbangane sesuk-esuk ora nampa amplop. Ya ta? Nggih pun ngesaken dawuh. Mrengaten monggo sareng-sareng. Terus pundi? Sareng-sareng menapa? Lah nggih menika mbekak kethek putih menika. Putih. Putih iki apa sebenarnya? Lah gugub dipate pun meh dipecat kalih pengarepe nah. Paman Harya, lho wonten dawuh nggih. Samangke kinarya mlapat tindahipun Prabu Kumuriyaksa. Kula suwun Kurawa dipun ketapaken segelar papan tata gelaring baris inggih menawi mekaten keparengipun anak Prabu Duryudana ingkang paman sumedya ngestaken dawuh Kartomarma kula timbalan urta diagi bubarna kang pundhung gantung sibu ing Senadya Kundra Kedaton Yai Nun ngestaken dawuh sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarma kadangipun Kakang Purna gati ning Mananggilan. Arsang nata Kundra Kedaton sluk saking dampar jana kinabet gambaran gading. Kadharaken sangjaning para banjedi manggung tanggung Joko Paloro ingkang samya ngambil pepacaring prabon. Kawisan saking mandura tindaknya Sang Sri Narana telamun Cinandra Pindha Jawata kairing Widodara Widodari.
dadi karenaning